Ketek 8. Kita kula terpanjur Pak Tun, wonten sambangan ke Pak Kolip, sambangan mode ya. Pak Guru ta Cakno, wonten sambangan mode. Mat menonton live streaming Pak Tun, Pak Kolip. Kaki Mas Minut, iki wonten Balong Wayang ya. Menonton live streaming Mas Minut. Kade oklik Apa? Kinut yang datang ada kaya melinjo irang kemang lambe dumlak malah cakrak niwat diwut melaku ingkar golek nyasar sak soleh iki lani kanyong gemblong irong uyong kendrong ojo ngece tok banyak saru malah cakra malah cakra apa ki mripat murah opo terong dewe ojo ngece meripat cerang terang lerang apa corong biasa aman corong ayo yo digado yo irung murah yo irungku kepak dewe ojo ngece irung pasek senajan elek ning pinter golek dasar pinter golek kandhane yo mampun diakmu raden brujul dewe ojo wadul pundak brujul suke duwet terbakul mas butuh kae sing tak butuh ning kene mung nyambut gawe ya Dek ya nyambut gawe ya Dek ya seger paling marati
rumano. Kiara wong pikat sinang brahma ora ira tentelenguan janjine tenan aja gawe guyon wong manis salembarku donge korong kudu sing sabar sakuntara morawing gedeng kinarto lamuni rama Dile gendeng apa kuku aku gedeng walu-walu nang ati dadi marep maraga gedenge walu-walu senajan bunga susadi ayo tetap guyu prayogane mas Ya. ojo gampang nesu lamun nasu tumrap awak dadi kurung sampean ya mas piye Cek melu-melu sapa yen kanggo kucik aku tetep melok